Paling kula buka lawang paling Bu mau. Tangi buka lawang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan mereka di channel keluarga Mas Ketemu pemirsa. Tadi cuplikane nganu. Aku ki ngene pemirsa refleks. Karep ki apa tak syuting suwi guys yo. Sekali-kali lah. Ndino ki iwo guys. Kok kadang kala kan ana wong tuku jagongan bahas hal pribadi tak konten ki ora pantes. Tapi sering banget yo kadang kala yo tak konten ngono guys. Ki mendung pemirsa pas aku lagi ngeten ki mendung boh. Masa udan buat korban bencana ya semoga ya dan pulih kembali ya guys ya. Saya doakan semoga keadaannya cepat membaik, juga kebakaran di hutan Kalimantan ya Allah. Angger kemarau sini loh guys. Saya hanya bisa mendoakan semoga bencana-bencana segera selesai, segera pulih dan bisa beraktivitas lagi. Kalau ketika ada korban gempa yang meninggal, semoga amal ibadah diterima di sisi Tuhan. So niki ndongakno guys yo. 2026 susah uang, nyari uang susah. Susah uang nyari susah. Nek gak susah gak ngarah bojo suamiku sampai tekan Surabaya guys, kota besar. Nang kampung ki lho gawean apa le nyopir ki gak ono guys. Yo. Itulah juga rata-rata ki sing enom do merantau apa nek bojoku guys wis duwe anak. Bisa. Kulo ngurak pitik pemirsa doro pitik. Boh. Wis kudu sabar urip ning desa guys. Temane apa Mbak? Temane sarapan tapi yo mosok langsung badok. Mosok langsung mangan guys. Yo ono basa-basine jenenge ngonten. Ngonten meneng ae konten apa? Mas sarapan dulu guys yo. Ki angel dhuwit guys ya. Dadi piye carane awake dhewe kudu iso hemat. Duwe angel guys. Sarapan sih. Sebelum kita mumet memikirkan hidup, kita sarapan dulu. Wis aja dipikir sepaneng-sepaneng, ngombati loro nek loro tombone mahal. Kalau sudah terlanjur sakit, obatnya mahal. Ya guys ya, pelajaran gawe dhewe. Wong ngajar emosi wajar guys, tapi yo emosi sakit hati, jenenge manusia iku manusiawi, ora ono manusia apik terus. Tapi kudu bisa kontrol emosi guys yo. Loro iki sakit iku mahal hargane pemirsa yo. Wis sarapan dulu sebelum aktivitas. Iki mendung boh guys. Bajuku gak kering apa enggak mana aku ki cita-cita ya Allah pengen ndang duwe mesin cuci soalnya kan ada pengeringnya ngono lho guys. Jadi nek musim hujan iki bajune iki gak apek. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana setelah kini ada panas. Selamat sarapan guys. Sarapan dulu pemirsa. Gimana aku ngurungi pitikku ucul guys. Loro pitikku guys. Yo keloren iki lho guys. Nek cara wong ndak kena apa guys. Pitike kejam ngono dulu. Guys sarapan sih jujur mau sarapan. Ini mumpung masih jam 6:30 guys. Sarapan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baik mana bima setengah kita ada kemarin boh tripodnya gak iso dhuwur. Aku pengen tuku ke sekarang sing larang lho misal tripod sing larang nyaleng dhisik. Iki ulape daun singkong. Ini bingung masak apa? Karena pasar aku. Suwi bukan pasar pemirsa. Soalnya keterak sekolah terus antar terus jemput terus aku tuku sego tuku sayur jadi jarang masak cuma ya ngono kuwi lah.
Ini guys ya tak jelaskan, aku ki cuma berdua. Jadi ya coba tiru nih aku tuku sayur, keluarga banyak. Aku tuku berdua 15.000, 14.000 saya tanggung mangan ambek anakku sampai bengi sampai turu. Ben apa? Ben cukup guys. Sing ati nyukupi kerja ki yo mek bojoku tok. Mulane piye carane aku duwe anak loro sekolah kabeh kudu iso cukup. Tapi nek yo tak critakno kabeh nang pemirsa ngono yo gak bar kok. Main ngonten main hal pribadi. Ki air mineral niki nek aku rada gage pesen bakulku nang pasar iki ora uman, guys. Aku kan nganggo air mineral galon kuwi lho sing sekali pakai terus iso dienggo pot kuwi lho misal. Masih aku dhewe alam mesin cuci kan pentingnya nek nggo pengaruh nek udan kuwi lho, guys. Pedes. Sampai sambal teri pemirsa. Urape daun minyak. Tauge. Karek masak apa tuku jangan. Saiki ngono pemirsa nek sekirane duwe angel aku yo piye caraku tuku jangan ben cukup sedina. Uga ngono yo nyorot, guys. Nah. Wah, ana petene. Mantep. Mbelene petene, guys. Bisane ora aku seneng petene.
mbah pemirsa nek kemarau iku kebakaran hutan, nek pas musim hujan malah banjir, mbah pemirsa. Aku sedih kadang. Ya memang gak kena nek Kabupaten iki, guys. Lek Cepu biasanya sing pusat kotane sih biasanya banjir. Nek pas bener-bener curah hujan tinggi loh, nek gak yoga. Nek kapan aman. Kayak kan irigasinya, drainasenya kan tidak seperti di kota kan. Nek kota kan apa jenenge tidak seperti di desa, di kampung seperti ini kan. Drainasenya ya, sistem penyerapan terhadap air kan bisa bagus. Apanya ada sawah. Tapi bisa tak tutup dulu. Lanjut ngonten lagi. Terima kasih nonton-nontonku Pak Ujo lali lakum sampai bergamas-gopang. Terima kasih sudah mendoakan Makni. Pokoknya doa baik kembali baik. Tetap semangat. Makasih buat dukungannya terhadap Makni. Semoga cepat sembuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk selilitan pemirsa. Cek yuk guys ya, kita lanjut lagi.